Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Rasul khusus limu alif hazal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fitaraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fala bisa fisijni bid'asinin. Fala bisa mongko ngenggon-nggoni sapa Nabi Yusuf. Ai tegese Yusufu Nabi Yusuf. Fisijni ing dalem kunjara. Bisa babi zalikal qauli kelawan sebab mangkono-mangkono ucapan. Ngenggon-nggoni ning kunjara bid ngasinina hale bid ngasinin ae tegese sab ngasinina 7 tahun khamsa utawa khamsun utawi sing 5 qabla zalikal qauli ing dalem sadurunge mangkono-mangkono ucapan wa sanatani lan utawi sing loro ba'dahu sak ba'dane iku ucapan hadza hiya iki huwa utawi iki iku as-sahihu kang sahih. Di Nabi Yusuf ki nang kunjara wae 7 tahun punjul wis suwe lho. Kelas Nabi ya neng kunjara 7 tahun ya. Wiwe ra salah. Mula sing ngoyak jambret iki ya lumrah ya tak pikir iki ya. Jadi ora salah terus dadekke tersangka terus engko mlebu kunjara iki ya lumrah ya wes. Wong saiki pancen rada bubrah to aturane iki. Kira do bubrah. Wis diomongi karo Komisi 3. Nek iki murni permasalahane pokoke ana jambret doyak karo sing dijambret. Terus jambret iki tiba mati rak ya rampung murni penjambretan ora ana urusan laka lantas. Wis penak lho jan iki. Iki ora ana urusan karo laka lantas kecelakaan lalu lintas. Anane permasalahan iki ana jambret doyak karo keluarga sing dijambret. Sing jambret tiba mati rampung. Malah keri-keri iki ya kuwi malah penjambret iki nggawa pengacara. Lah iki di pengacara niku ya gelem-geleme utawa malah
kemendel lah. Oleh kula ngarani ya kemendel wani-wanine dadi pengacara jambret. Dek malah nggo klambi Nasdem. Wah, mah mengundet-undetan iki. Sing diwangi ra sepira, wong sing diwangi ming jambret karo keluargane. Iki engko ra sepira, ning dampak le nganggo klambi Nasdem, wis simpatisan Nasdem wis suda sak-okae kok ya. Dadi tuna sak-okae iki engko upamane dheke jago ya wis jago meneh ngono wis ora ana wong milih, wong duwe kelakuan kaya ngono. Terus engko Nasdem yang lain iki ya dadi ilang karismane. Do grenengan iki gak ya mung keluargane jambret ngono engko. Jan rugi sak rugi-rugine. Ya karang nasib ki nek arep gejeglong wis ora kaya-kaya. Ukur jambrete kok diwangi ki ya. Alasane lemuni jambret juga manusia. Wah, kabeh gento ki ya juga manusia. Nek nganggo lafaz jambret juga manusia, kabeh gento ki ya manusia. Lah tenan nek jambret po gento ki demit menangan. Jambret toh ngilang demit tok ngono. Ngantik tenan lho, logikane iki ngantik. Wah aturane kok ngeri Indonesia iki sing apik dadi elek, sing elek malah dadi wangi. Bener ngono ora dienggo. Saiki aturan-aturan sing ora bener malah dienggo. Sing aturan bener ora dienggo. Iki nek dinut mung padha gejlomprong to nek ngene iki carane iki. Ora ya aturan iki manut Quran hadis, gek engko ki dinut ki nekake apik donya ganjaran akhirat. Ayo gawe undang-undang ki yo paling ora salah satu narasumber maupun orientasine itu Quran dan hadis. Dadi engko mesti hasilnya apik undang-undange. Gek engko nek dinut mesti dadi apik, tur ya nekake ganjaran akhirat. Wong padha karo manut Quran karo manut hadis. Oleh rahmate Allah wong ki nek manut hadise Kanjeng Nabi. Nah iki wis manut hadise Kanjeng Nabi niku. Ora oleh rahmate Allah. Nyalatke jenazah manut dawuhe Kanjeng Nabi sing sapa wonge nyekseni jenazah muslim terus dhek gelem nyolatke jenazah kuwi mongko Allah ganjar wong kuwi kelawan sak kirot. Sahabat do takon, kirot niku napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ngendika, kirot kuwi ganjaran gedene sak gunung Uhud. Dadi nyolatke jenazah muslim niku mengke diganjar gedene sak gunung Uhud. Dadi ketake ngono kae iki ora sia-sia lah kae padha karo kita niku nglumpukke ganjaran je. Dadi saya kerep le nyolatke wah ganjarane mah tumpuk-tumpuk. Rong gunung wae rak ya tonjit to rong gunung iki. Iki ora paham Kanjeng Nabi lho niku sing ngendika ora mungkin ngapusi lho. Wis ora ngandel jenengan mati yo. Ora ngunduh. Lah karang le tampa ganjaran ora ning donya kok ya. Tampa ganjaran iki ya engko ning akhirat. Innal akhirata darul jaza. Sak temene akhirat iki panggonan piwales. Mula le tampa piwales sesuk aja saiki nandur sik. Nandur sik. Sing jelas manfaat yang lain derek Kanjeng Nabi iki calone oleh rahmate Allah. Wong Kanjeng Nabi dawuh tak tandangane poin oleh rahmate Allah. Wis penak banget kok. Angel iki sepira ngono lho. Iki kadang kala ya mbuh
Nek wis nuruti setan ngono kuwi barang enteng dadi abot, barang gampang dadi angel. Masalahe nuruti setan. Ya kaya salat kuwi barang enteng kuwi dadi abot kaya wong sing ngebot-bot ki nepsu setan. Itu rasane abot, rasane memeng. Mula minimal duwe semacam ngen-ngen engko sikek. Wis kuwi mulai nuruti setan. Angger kon salat kok wis mancing kowe engko sikek. Ana sing ngomong tak ngletak delo. Wah ya bablas iki kok ya. Wong wis mancing kok dadak tak ngletak delo mesti bablas. Nek sing kakung ya sik tak ngentekke sak ler. Tak ngentekke sak batang udun nek sing kakung. Memeng tenan enteng dadi abot. Bahkan opahe swarga kaya sing sering kula aturke dadi materi ngaji. Opahe iki swarga. Misalkan kon gaweke teh ning sing wedok agi asah-asah. Engko nek sing lanang gaweke teh, sing lanang lega seneng, swarga wis jelas swarga. Ning dilalai gegodha setan. Gandeng agi asah-asah ngeboti le asah-asah. Mula kon gawe teh ngono ya, kosek tak rampungne sik. Nenting kae ngono kuwi perasaane benar. Wis kleru ning di perasaan benar. Wong masalah iki nuruti setan karo nuruti nafsune. Nek wong sing paham banget swargaku iki legane bojoku iki kok akon gawe teh. Ha nek karo piring gelase tak tinggalke sing penting tak gaweke teh gek kono lega. Kono lega aku swarga nek kok legane piring kuwi tak penting. Piring iki lega men ora men. Nesu ya oleh. Ming piring wae kok ngono. Iki wong wong ahli swarga karo wong ahli ilmu dadi trap-trapane iki pas. Saiki engko bar ngaji iki ngono kuwi engko. Ha wingi ro ngaji kok ya wingi. Wingi ro ngaji, dek ben oleh keterangan ning Jampeng kok ya. Perkara niki sederhana sepele. Jane perkarane sederhana sekali. Tur gawe lega, gawe seneng. Gek yo ora elek, ora dosa, penak banget. Tapi karena nafsu setan ki ora seneng kok ndak wong ki bejo, ndak wong ki oleh swarga, mula ditetek-teteki karo digendol-gendoli. Wong pancen innan nafsa la amaratum bisu. Sak temene nafsu ki mengejak ning gone sing elek-elek. Jalo ing manggatekke ya ora kaku ora wedok. Ngibadah yo ora ana sing angel, ora ana sing abot. Nek kula sing ngarani ngibadah abot ki ming werna loro. Zakat ro haji. Kuwi abot kuwi, sing paling abot haji ibadah niku. Nek ikhlas tenan krana Allah abot banget. Karena wis cucul 20 juta isih gedarang-darang tekan Mekah Madinah. Jan rekoso tenan kuwi nek liyane iki wong ora ragat kok. Ibadah liyane iki ora ragat. Niku yo tetep dadi abot karena setan karo nafsune. Kowe nak banget sederhana ya. Ngaji ngeten iki enteng iki kaya ngopo? Wong ming karek menyangleng. Ora kudu adus, ora adus ki ra apa-apa. Ya ora kudu adus kok. Mbok yo ben. Engko semprot lengo wangi. Wah, ora kudu adus nek wong wedok ora kudu pupuran. Wong kaya njenengane pupuran karo rahi acek panggah padha wae ngono kuwi wae kok. Abote sepiro?
ngaji mung karek teko tenguk wedangan. Wis yo karek milih seneng putih dilengke putih. Seneng teh dilengke teh, seneng kopi gawe dhewe. Maksude iki mburi ya ana kopi gawe dhewe kono. Ra yo penak to. Nek kudu nganggo macet nggawa dhewe. Penake ra elok-elok. Ngono ya tetep abote ra elok. Wah ngibadah ki mbok sak enteng-entenge ngibadah tetep abot, sak penak-penake ngibadah tetep rekoso rasane. Rekoso paling penak ngibadah iku paling penak omonge wong-wong. Ya iki yo ngomonge wong-wong kok. Tur juan iki wis ana hikayah, ana kisah nyata gara-gara ngibadah ngene iki dadi waline Gusti Allah. Malah diangkat dadi wali. Iki wong wedok. Rabi'ah Al-Misriyah niku diangkat dadi wali gara-gara nglakoni ibadah paling penak. Angger bengi manjing salat ngisak kae langsung salat ngisak. Salat ngisak sak wiridane, bar salat ngisak terus maca sak madya, bar maca iki langsung marani sing lanang. Mengkur omong enting banget lho. Mengkur omong enting banget. Ngersake kula apa mboten? Wira yo abote sepiro jujur kowe. Ibadah paling penak kuwi jan paling yo abote pol. Maksude nyatane seprene yo ora ono. Mbok iki siji mboko siji ditakoni rak nek tau ditawani. Ora bakal. Ya karang pangkate ora wali kok ya. Mula ora bakal tawani. Lah kadang kala nawani iki ora kudu nganggo swara. Karek karaktere kok ya. Engko sanepane ana. Sing lanang dilalae wis merem kae. Ning sing wedok le nyandang wah wis nganggo daster semrawang. Nganggo daster semrawang gek tanpa jeroan. Lah kuwi wali kuwi wong padha karo nawani jeng kuwi iki. Kuwi padha karo nawani mula wali. Iki salah siji isyarat. Ana meneh sing isyarat iki nyeleneh. Ora kudu omong. Memang nek omong ki tok lek nek omong. Dadi kaya-kaya pengaruh psikis ning jiwa ki luwih ana gregete nek omong. Nek omong lho, ana sing nawani ki ora kudu nganggo omong. Nah sing lanang iki wis merem wis turu wae. Iki ning sing wedok serem wis. Wae lah yo jenenge isyarat. Jenenge isyarat kok yo. Wangun kae mesti. Yes nek ngandel iki kok nek mulih dijajal nek ora ngandel. Nek mulih dijajal. Wo nyalate jenazah jajal. Makane saiki sing apik dadi elek, sing bener dadi salah, sing enteng dadi abot itu karena ternyata musuh bebuyutan kita niku nafsu karo setan. Itu musuh bebuyutan. Lah kok kula matur bebane dikalahke nek menang. Nek jenengan ra paham wae tenan. Nek sing paham alah perkara enteng kok mbok abot kae tak tandangi wong asline prakteke enteng ning ngono kuwi. Gek ijole swarga bar praktek
hasil nglakoni kae terus grenengan karo setan karo nafsu ayo kowe nggodha ngebot-boto kowe. Nah, nyatane iki wis poin baca catet karo roke bareng apa kowe. Suwe-suwe rada gondhuk kae nepsune. Setane ya rada merot-merot kae. Asem. Plesetke gendole wangel. Wah, ming jenengan ra nggatekke. Terus langsung mlaku. Ayo jajan. Jajan. Terus jajan, petuk kanca melu jajan. Dengan kan iki tak bayari, omong ro setane. Aku arep golek ganjaran, bayari kanca tok godha ora. Piye? Iki arep tok gagalke apa ora? Geke tak enteni iki. Sentenono pipite tok gagalke ra sida bayari tak turuti wis. Wong masalahe nek iki cucul aku setuju. Setuju le ra mbayari omah. Ya karang ya setan karo wong cetil judo kok yo. Jan judo kuwi. Ming beda seragam. Digodha jenengan rada nantang kae, rada ngleling kae. Tak tandangane aboto kae. Ben setan men gondok. Karena memang nek dituruti juyan nyebai tenan, ya gagal ki ibadah tenan apa-apa ya. Nabi Yusuf ngantek ning kunjara 7 tahun punjul itu ya gara-gara omongan sing ngomongan kuwi nuruti setan. Wis kacau kabeh akhirnya. Lah piye? Wis sing 5 tahun sadurunge tampa omongan iki ditambah 2 tahun sak badane omongan iki. Omongan nafsi rimpen kuwi. Omongan nafsi rimpen kuwi karo tukange si wedang kon ngomongke sang ratu dilalae tukange wedang lali ra domongke. Kon ngomong ning kunjara iki ana seorang pemuda apian saleh ning dikunjara gara-gara didolimi. Sakjane dhek iki ora salah, ning didolimi. Lah kon ngomong ngono kuwi ra omong. Ayo wis kelop-kelop. Saiki perkarane sepele wis. Misalkan kaya jenengan iki ning wetan jembatan pacar. Kelop-kelop ning kono. Sing tanggane iki diwanti-wanti, engko anu ya, nek kowe mulih tulung omongno wong omah kon metuk aku. Oh iya oke. Tenan dinteni tenan iki ra omong. Ayo wis kelop-kelop wah. Ora tekan gone. Jebul mulih ngetiging kae saurunge tekan omah. Mengaji tekan kidul prapatan Dimara. Nang kono ki gara-gara petuk rondo dadi lali sak kabehane. Dadi lali sak kabehane lah ya wis sing nunggu ning kan jembatan kelop-kelop lah ora teko-teko ki domongke ora yo. Wah wis. Mula diwanti-wanti diamanati ning ora netepi amanat ki yo nyilakake tenan ya. Jan nyilakake tenan. Wong kuwi iki amanat kon ngomongke ora domongke. Saiki amanat saka Gusti Allah ning ora ditekake rak cilaka. Sing kakung niku dikeki amanat karo Gusti Allah. Salah satu wujude hasil ngrengkuh duwe bojo. Niku rak amanate Allah kon nyukupi, kon ngekeki nafkah, ya. Kon ngekeki nafkah sing putri-putri kuwi, wajibe sing lanang amanat saka Allah. Dilalae sing lanang ki ya anu ora patek iso dipercaya. Wong kon nyukupi kon ngekeki nafkah je ming ngrengkuh tok ora tau ngekeki. Dadi amanat ki ora ditekake.
Ayo kecingkrangan tenan. Mula ya wong wedok-wedok iki sakjane mbiyen apik-apik alus-alusane saiki do remuk-remuk. Ya gara-gara sing lanang khianat kuwi maksude khianat ki ora nekani amanat. Wujude ora ngekeki nafkah, ora tau ngekeki dhuwit. Gek sing wedok ya butuh dhuwit, butuh urip. Makane terus gedabikan dhewe, terus golek dhewe, gaweane rada rekoso. Maune alus sayu kae gandeng tandang gawe, gek gaweane rekoso, saiki rada rusak-rusak kuwi. Ha piye wong dikhianati karo sing lanang dong nekake amanat, ngekeki dhuwit, ngekeki belanjan, ngekeki nafkah, nyukupi apa sing dadi butuhe, terutama butuh primer, ning sing lanang ora. Dadi sing wedok golek dhewe. Kayak kampoko ya werna-werna, ana sing buruh tandur. Wah nek mbiyen kae ya buruh tandur, nek sing mbiyen walah wis ngantek sikil ki mlethek. Wong ayu di sikile mlethek. Gek jempol sikil ki kiwa tengen ting klireng kae. Angger kumpulan dasar semua tangane nyuthiki iringe jempol sikil bar kuwi dambu ayo kreng. Ben nek do ngombe entek kok. Kecuali rong dombe ngono ra wani nerangke. Nek iki wong wedangan entek kok. Rada tenang. Mbok ngoten niku wis, ra ya jal. Nek netepi amanat. Wong diamanati sing lanang ya nyukupi, ya ngekeki belanjan, ngekeki nafkah. Oh, sing wedok iki panggah ayu, panggah halus, panggah glowing jane. Sakjane ya lanangan iki jan lanangan ra. Terus isane ming gembar-gembor ora cetha. Nek rasa wedok niba tangi ngono ya. Walah ya Allah. Nek tampilane karo bodine iki wangun-wanguno kae. Wis tampilane ya ora patia keren. Rada teng slembah le tampilan. Wong-wongane ya ora patia bagus. Andek kok ya sing wedok iki bertahan. Ya pipite bacut, pipite bertahan, ngono ya dianu wae. Direh genti wae, tenan. Mangreh genti. Ndak mano. Pijeti. Ngono kuwi kudu di ngono kuwi. Kamu arep lunga mancing ae pijeti. Ora ming muncang mancing. Ha ngono tak direh genti. Engko nek ngleleng kae wong wedok kok akon wong lanang. Ya wis kono mangkat to. Wes. Ora usah kei dhuwit. Engko mulih ya ora usah gaweke wedang, ora usah siapi pangan wis ben wong pancen kono wis marai sithik kok. Dadi saiki hukume menungso ora hukum agama. Kaya Indonesia iki pokoke. Ora cetha tenan. Tau buat musuh ini. Iki yo ming gambaran ra nyata lho. Gambaran engko nek nyata lah kowe. Ya sing lanang terus takon ndak kok dadi saiki kowe karo aku wani. Ya ben wong kiyaine akon ngene. Ayo aku sing ambyar. Mula kok didikane kok ngono. Wangun tenan. Sakarepmu nek arep duwe sikap piye sing pasti wong urip ki ora ana penake. Nabi Yusuf saja duwe ujian
neng kunjara kuwi meksa 7 taun. Iki wis gambaran garis besar sing untuk urip ning alam dunya niku ora penake, untuk meniti kejayaan itu nganggo rekoso, nganggo kangelan. Ibadah kuwi ora mesti penak. Ibadah niku gilok-gilok ketemu rekoso, ketemu kangelan. Dadi aja ngarep-arep enak, siapa rekoso, gelem rekoso, pokoke ditata atine arep golek ridane Allah, rekoso kae ra apa-apa. Iki sing paling penting paham-paham kaya ngene iki. Engko ndak anu nek ora dipaham ini awane pengen penak ra kangelan, pengen penak ra kangelan. Ngendi ana ning donya jera kangelan. Agi arep ngemplok barang enak kowe kangelan dadak nyendok, dadak ngeterke sendok ning cangkem sih. Iki arep ngrasake enak kuwi dadak nyendok, ngeterke sendok ning cangkem. Tekan cangkeme rung iso mlebu nek cangkeme ra mangap. Tetep rekoso. Kok karepe penuk merem wae dadi ora iso. Dadi piye ya ora iso. Wis dang ta. Wis niki sik men do paham wong kok kan. Lah ket wingi kok men ngrasake wong sambat wae. Wong urip ki njak yo kangelan jeming sambat. Wis ayo tandangi ribik-ribik sithik-sithik ditata atine ikhlas krana Allah. Muga-muga barokah diparingke, rahmate diparingke, nekake keuntungan dunia akhirat. Bila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.